Ya nduk. Nyoto kabeh welingku Ringalan wangine jangan dikembok Tujuh belas malam Antani terkami Sita mati Sita Samangsane pasar muwan seniman monggo pun bacetaken seniwati liri bapak senggake cok janji sabar aja kasusu samae jembar-jembar parine lampu-lampu memandang suarane jenang kali kaku ora nganggo ngendhokke otot nduk men ora tegang iya ya bakune wong kuwi nyambut gawe kuwi sing sak madyane ya kudu sing santai ora usah kemrungsung ngoten iki mau suwantene sapa iki gawan kotak ula nduk kok gawan kotak ula sing kepiye iki bojoku oh kuwi bojomu kabeh ki wis do ngerti dadak dipamer-pamer ayam men kaya karang yo duwene bojo kaya budal ya kudu melu budal ha iya makarang wedi kaya ha iya sing ora diarani bojo utawa suami takut istri ya ora apa-apa dadi ki men saya wimbule mesra ha iya iki arep digilir kacang apa kepiye ya dientekake kak ya. Ha iya. Dadi saka ngomah iki sesuk lak bali. Dadi ya dientekke bengi iki. Ha iya. Sesuk ya dientekke lho. Sesuk ana tugas sing luwih wigati. Ha iya. Manjakake ingsun. Ha iya. Monggo pun bacutaken, Bu. Sesuke betake jak mampir apa kepiye. Nah iya karang ya kene iki ya cedhak tempat wisata kok ya iya. Sak kiwa tengene iki papane indah banget nadyan to papane mapan pegunungan ya ora beda kaya nggon dhewe kulon kono. Coba pun lajengaken Bu.
munggah swarga iku pancen nyata agak beda luweh biasat bet barehate ora ngeteni gawe pece ora niteni ora wis enggake kanca-kanca karo Ibu Waranggana ki pancen mawa pitutur metu dhisik ora ngenteni digawe becik ora niteni ngono aja ngono anda aku wis nane cok metu dhisik karang aku nek urung nganti pemanasan mingkek weruh ngono cok wis kemetu dhisik kaya kowe kuwi senengane cok ora senengane cok ora sabaran ya kaya kowe kuwi kaya nduk wis ora mungkin mbok ya idep ngisin sithik rumangsa dadi wong lanang ki mbok ya sing birawa sing sentosa urung-urung kok wis kemeton iki mau tegese kepiye ya digawe becik karo wong ya kudu aku karo kowe bisa mbales kelawan kabecikane nduk dadi wong urip kudu bisa macinamadan daya dinayan kaya ngoten kabeh iki mengku pitutur ngoten nggih maan nduk coba pun telasaken dibacutake si kicung si kucing pita pabrik sinom parijata utawa sinom nyamat wis diaturake oh iki mau sinom nyamat larase apa pelok nek cara dislendrokke dadi slendro menyura ning gandeng nang pelok kenem limestani sinom nyamat kaya ngoten Nduk dipacutake lelagon sing gayang lelagon jaman kuno
Lagune apa si kucing? Iki mau digarap Kendang Jaipong Gayeng. Bakune aku karo kowe tansah ngunjahake rasa puja puji syukur nang ngarsane Gusti Kang Maha Kawasa ya, Nduk. Awit aku karo kowe wis kasembadan sowan ana ing dusun Indrakila, desa utawa kelurahan Lerep, kecamatan Ungaran Barat. Kaya ngoten, iki wis kaleksanan aku karo kowe bisa sowan bene sak kanca bareng-bareng kru Cakrabuana. Cakrabudaya apa Cakrabuana? Sing bener kuwi Cakrabudaya. Ngono, heeh. Rikala semen aku kadhawuhan saking panjenenganipun bapak-bapak panitia supaya aku karo kowe nglimbuk cangik ing wengi iki. Ya mung sak kamat-kamatku, sak gaduk-gadukku karang aku karo kowe kuwi dudu limbuk cangik wekton sekolahan. Dudu limbuk cangik sing terakademisi kaya liya-liyane ngono kae, sing luwih wikan, sing luwih wasis babagan pedalangan. Kaya ngoten, heeh. Ya mbok menawa ana klera-klerune tetembungan, klera-klerune anggonku nglimbuk cangik sawengi nutuk iki mengko akeh klera-klerune kula nyuwun agunge samudra pangasami. Namung semanten sak gaduk-gaduk kula badhe kula sendikani. Ingkang baken kula menika nderek nyengkuyung. Menggah ujubipun sanak kadang minggahipun para pinisepuh ing dusun Indrakila mriki. Nggenipun sama ngadani adicara sedekah bumi. Oh iki adicara sedekah bumi. Aku karo kowe mung melu ndongak-ndongake ya, Nduk. Muga-muga sapungkure sedulur-sedulurku ingkang mapan ana ing desa Indrakila kene sapungkure ngadani adicara bersih desa. Para kadang-kadang ngamong tani subur apa kang dadi tandurane awit sak kiwa teng desa Indrakila kene mayoritas kuwi dadi petani. Oh, dadi petani sayuran kaya nggon dhewe ora, Nduk. Kene iki petani kopi karo cengkeh. Kamangka iki aku karo kowe mung iso ndonga-ndongakake muga-muga regane kopi karo cengkeh saya mundhak taun ya saya mundhak regane. Iya. Amin Allahumma amin. Tak dongak-dongake kabeh sing ngasta pusaraning praja utawa sing dadi pegawe negeri, sing dadi guru, sing dadi tentara, sing dadi dokter lan sak panunggalane ya tak dongak-dongake muga-muga enggal mundhak pangkate, mundhak bayare. Amin Allahumma amin. Sing dadi bakul ya tak dongak-dongake muga-muga kulak murah adol payu. Amin Allahumma amin. Sing dadi petani kopi, petani cengkeh ya tandurane subur. Kopine wetune ya akeh, cengkehe ya wetune akeh, dol-dolane ya mundhak taun, mundhak larang. Amin Allahumma amin. So nek klumpuk kayane kena nggo nangkap wayang meneh. Padune sampeyan ki promosi nganti kaya apik-apik. Loh. Ada tradisi kaya ngene iki perlu diuri-uri lho, Nduk. Awit iki tilarane nenek moyang ngono. Ngoten. Awit ujube rasa syukur nang ngersane Gusti Kang Maha Kawasa iki mono werna-werna, Nduk. Kaya ngoten. Contone kaya sanak kadangku dusun Indrakila kene. Awit padha sadar anggone seger ngunjuk ya seger tuk sumbering saka dusun Indrakila. Kaya ngoten. Wareg padarane seger. Badane ya merga dahar wulu wetu saka bumi Indrakila kene. Mula ya pantes kudu disedekahi dipepetri. Iki mujudake rasa syukur nang ngersane Gusti Kang Maha Kawasa. Kaya ngoten. Dadi aku karo kowe mung bisa nyengkuyung lan bisa ndongak-ndongakake. Kaya ngoten, Nduk. Sowan mrene gek pisan iki wis ping pindho sing taun wingi aku ya diaturi supaya nglimbuk cangik awan nang dhuwur kono kae sing dalane nanjak kono kae nggon sengkan kono kae. Taun wingi nang kono. Iki taun iki mapane ana ing jujugan kene iki luwih prayoga, luwih kepenak. Iya. Ning nang dhuwur kae ya kepenak hawane semripit. Kandhani kok kadang papan kene iki papan sing kepenak kok nduk udarane kuwi ora panas, ora sumuk. Kaya ngono. Simripit. Nek cara tembung Jawa Barat le ngarani hiliwir. Sampeyan niku sok werna-werna. Taun wingi aku diaturi mayang awan nang dhuwur kono. Sing ngasta wengine panjenengane pepundhen kula saking Pajangan, panjenenganipun Ki Edi Suwanda.
Kaya ngono iki ya bejane aku karo kowe sing ketiban sampur ya mung sak gaduk-gaduke ya nduk. Bakune adicara pertibumi kuwi kudu diuri-uri nganti tekan anak putu besok. Kaya ngoten perkara arep ngaturi dalang sinten-sinten menika sedanten sae. Ingkang mapan wonten ing wingking kula menika sedanten ngasta pedalangan. Sapa maconten ingkang ngasta rebab menika bapak kula, tiyang sepah kula saking Kramas. Sakmenika sampun hijrah wonten ing Laladan Bawen. Heeh. Panjenengane Ki Sukarji Gita Laksana. Kaya ngono. Aku ya minangka dadi seksi lho, Nduk. Ibarateke wong tua dadi seksi apa kuwi pertumbuhane bocah ngono. Biyen ki aku untal-untul turut panggung ndepel dalang rono rene kuwi ya Pak Sukar ki ya wis ngerti. Ngono. Sampan biyen ya cok sapuaruh karo Pak Sukar. Aku biyen wedi karo Pak Sukar. Kaya ngono Siji Pak Sukar, loro Pak Jumeri. Wah aku nek karo rawise Pak Jumeri jan wedi. Sing angka 3 karo sing ngasta demung kae sedulurku tuwa saka Ganjuran Kang Saryadi kae kaya ngasta pedalangan. Pepunden kula Mbah Slamet saking pundi dalem Mbah Slamet niku? Oh, Ndendeng. Menika ugi ngasta ing pedalangan menika ugi pepunden kula ingkang kula pepundi kaya ngono. Ya kabeh iku mau bisa lumaku kaya ngene iki ya awit saka panyengkuyunge para warga masyarakat. Nduk. Aku ya seneng kok sowan mrene. Wah, jan ibu-ibu bagian dapur mau ke jan gapyak semanak karo aku. Iya, bapak-bapak ya semono uga. Munggah mrene iki langsung digolekake papan kanggo parkir. Iya. Sampeyan munggah mrene iki mobile utawa sepeda motore slip ora. Ya paringane diparingi lancar gangsar bisa slamet sowan mrene kok Nduk. Amin Allahumma amin. Sowan mrene kanca komplit Cakra Budaya. Ingkang dipun pandhegani panjenenganipun Pak Musri ingkang ngasta Slentem menika ugi pepunden kula. Lan ugi dipun pangestoni panjenenganipun ingkang ngasta Gender menika kadang kula sepuh pepunden kula saking Banyu Biru menika panjenenganipun Bapak Dimas. Lan ugi pepunden kula ingkang ngasta Bonang sartanipun ingkang ngasta Peking. Bagunipun boten kula wiji-wiji kula ngaturaken gunging panuwun awit saking panyengkuyungipun. Mugi-mugi saged kalis ing rubeda amin Allahumma amin. Kunjuk bekti kula wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Bupati Bapak Ngesti Nugraha. Mbok menawa iki ya wis rawuh. Yang kau nunggu sasmita saka kadang-kadang bapak-bapak panitia. Iya. Sungkem kula kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Kepala Desa Lerep Kecamatan Ungaran Barat mandhapipun sungkem kula kunjuk dhateng panjenenganipun Bapak Kadus. Mboten kula wiji-wiji sedaya para pepunden kula ingkang mapan wonten ing Dusun Indrakila. Iya, kula ngaturaken sungkem kunjuk kula. Ngoten nggih, Nduk. Sowan mrene kanca-kanca komplit disengkuyung karo ibu-ibu waranggana. Tak tepungake iki awis saka sandingku iki aku ya durung tau urung tau kenal, urung ngerti ning aku cok wis bola-bali weruh nang YouTube. Iki yen ra kleru Dik Risa Hapsari. Lho kok sampean wuni nyebut Dik nek tuwane iki ya nek tak delok-deloke mestine tuaku, Nduk. Kaya ngono Iki Mbak Risa Hapsari. Daleme Palur Karanganyar nek ora kleru lho. Iya. Dadi sadurung-durunge aku cok takon-takon dhisik nek kae omahe ngendi dadi mencok ora keblongan. Sandinge iki panjenenganipun Ibu Risa Ristina. Menika saking Laladan Getasan. Nek biyen ngono omahe Muntilan ning wis tak boyong nang Getasan kono. Heeh. Karang yo kerasan papan adem. Karang yo nek hawa adem anane ngarep ngencang karo ngentung kaya. Kaya ngono Sandingipun menika Mbak Yu kula saking Janggar Jumo Temanggung. Menika ugi ingkang kula dereki saben-sabenipun nyambut damel ingkang reksa paguyuban Solah Gangsa saka Gedhong Sari Temanggung. Menika panjenenganipun Mbak Endah Swaraswati.
menika kala rumiyin ugi klebet waranggonanipun Ki Sena Nugraha. Oh, kuwi mbiyen sinden warga laras. Heeh. Ya tekan saiki yo karang ya isih sok melu karo Mas Gading kok ya iya. Matur nembah nuwun disengkuyung karo kanca-kanca komplit. Sandinge iki nek ora kleru menika panjenenganipun Mbak Esther saking Gladak Sari, Boyolali tersenyum. Arang sing jenenge Boyolali iki cok kondang apane, Nduk? Kondang susune. Heeh. Mula ya piyayine ya seger. Ha iya. Suarane ya apik. Sandinge ngono wis jan. Iki ya luwih seger meneh karang ben-bengi weruh ya ming Mbak Aryanti wae ha iya. Iki presiden jan all-round tenan iki. Di mana-mana ada kok ya iya. Mbak Aryanti saka Salatiga, iya. Wingi ya rong bengi ya dadi siji. Ya ampun sampean ki rong bengi dadi siji Mbak Aryanti. Tegese dadi siji ki dadi siji nang panggung ora kok njero werna-werna kowe wis ora. Disengkuyung kadang kula menika playeripun Mas Lencung. Sastanipun adik kula, Dek Adi menika saking Puyang. Dhuwur mbengkle ha iya. Nang ora gumun kok wong biyen rabi ki aku ora diundang kok ya. Ya ora apa-apa karang ya rabi yes. Tegese rabi yes kuwi Mas Adi kuwi karo pacangane biyen karo calon garwane rabi terus garwane pangsulan yes dadi rabi yes ngono maksude kudu dipenggal opone kata-katane kuwi ya iya matur nembah nuwun dimen saya gayeng saya regeng menawi kula tingali wonten pamflet menika wonten bintang tamunipun panjenenganipun Mas Gareng Sugeng menika mbok menawi sampun sumadya dereng oh dereng oh alah mbok menawi miskomunikasi mboten napa-napa ya bakune lak ya dudu tanggung jawabku ora apa-apa ya mengko bisa dikonfirmasi dhisik karo bapak-bapak panitia iya dadi bengi iki ora ana Pak Gareng ora ana ora apa-apa sing baku aku karo kowe kudu bisa ngregengake panggung iki nduk iya sak bisa-bisane iya iki aja nganti kesuwen karang yo lakoni dawa iki ora krasa ki wis jam 11:30 iki kudu menengake iya karang yo wayangan saiki presiden yo dituntut untuk berdiri nek biasane sing berdiri ngono mung yoga. Saya sing mlayer kae seneng cok berdiri. Ayah. Coba aku tak ngundang utawa minta sraya salah sawijining waranggana. Sapa aku tak nyuwun Dik Risa Hapsari. Engko diurut tekan kono. Aja ninggal aku trima monteng Wiwit kundang sine bebarengan bareng-bareng lali abang kok kekiwang Briliane aja ngece aja ngece yo wilujeng dalu Dik Risa Hapsari nggih paring asma bener to? Nah, bener karena aku amben-amben kok seneng bukai YouTube kok nek bengi kuwi. Oh ya. Senengane aku nek bengi kuwi to nek bojoku wis turu nglimpe buka HP. Streaming wonten nggih. Buka HP iki kira-kira sing ana wayangan ngendi oh iki Giri Laras wah mesti ana Dik Risa iki. Lah nggih kok mula kok apal jenenge. Apal nek kula niku wong riyen nggih. Sok asring panggih kalih sing nika. Sing pundi?
Sing biasane cok napa cok lenggah teng pojok nika. Oh. Jenengan lak masih tepang to? Mbak Cebre. Wah nggih. Oh, ternyata masa lelune jenengan niku Mbak Mangke niku Cebre. wah niku aku kula rumiyin pun gayeng lho nika. Niku sing bau reksa niku lho, Pak. Pundi? Rawa pening. Wah nggih niku kudu hati-hati lho, Mbak. Ya ora apa-apa, karena ya masa lalu biar ra masa lalu ya iya. Ora apik nek ngono, Mas. Nah, sekarang masa depan nggih, Pak. Nggih. Mbak Risa. Ngaturaken donga pamuji dhateng sedaya para warga masyarakat, Mbak. Monggo. Saderenge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Ibu. Nggih, sugeng lelenggahan, sugeng midhangetaken. Niki dalam rangka bersih dusun napa? Bersih dusun niki, sanes supikan. Bersih Nggih. desa menika ampun taun ngadani adicara bersih desa. Nggih, mugi-mugi warganipun sehat, seger waras, bagas waras, kathah rejeki ingkang lumintu, berkah barokah, mboten kesandung, mboten keserimpet nggih, Pak. Amin amin Allahumma amin. Jan. Ngene mung bakune nek kula kali jenengan mung iso ndongak-ndongakake lan ngaten nggih. Penontone kathah niki, Pak. Wah, mriki penggemar wayang kulit niku wah jan mempeng kok mriki niku. Wayangan awan sesuk awan niku nggih mesti gayeng nika wong karang mriki niku do seneng wayang. Lah nggih. Pun aturi tetembangan, Mbak. Nggih, niki dereng enten pamundutan, Pak. Dereng wonten niki. Oh, merdeka niki. Sing ngibot iki sajake kok ket mau Kuwi request senengane cok sing nika-nika kok. Lah nggih, tapi nek Kula mboten request gambir sawit cok ngoten niku, Brang. gambir sawit dikiboti ngono, Mas. Nggih. Lah nggih. Pun caosi tetembangan kunjuk dateng para pinisepuh Nggih. ingkang mawi bawa. Oh, nyuwun Napa? pelok 6 nggih, Mas Dimas. Oh nggih. Oke. Mas Dimas pelok biasa wae ya. Sampai kan kesenane. Karena nek ngarani kok warna-warna kaya sing ngarani pelok barang, sing ngarani pelok biasa mawon. Kangen kutan po upama Wah, karang ya kaya ngono kaya. kaya Kaya napa apa? le Pak? Niki hawane adem le. Wah, karang ya wis ngoda ah. Senane cok ngajak. Tegese ngajak nembang, ngajak suka pari suka. Akarana. Oh, lanjut to, jan salah fokus. Nanti senengane iki cok nyaru-nyaru nek ana wong nembang dadi. Lah nggih, untung sing ngrebab niku nggih tanggap, Pak. Wah, nek niku ngoten. Niku buku berjalan kok niku mbok bawa apa mawon niku apal. Kandhani ibaratnya Ah. perpustakaan berjalan, Pak. Perpustakaan berjalan niku, buku berjalan. Nggih. Mong sliramu kang dadi lalanging ati. Waslawasang nganku nunggu. Wis lawas anggonku nunggu aja. Nanging ngamung ngelalit Ngelingono. ngelingono rikala tinaka pungkur
tresno lahir jroning batin. Iki mau bawane pangkur. Injih Pak Pun Dalang. dawahaken langgam Anu, napa? Sambung wanci dalu. Sambung wanci dalu ya. Monggo, coba kaya ngapa? Sambung wanci dalu dados. Sing gedhe ngapuramu Kang Mas pepujanku jatuh hatiku sambungku mong wanci dalu ngrupit dosarimu kelawan garwamu Kang Mas Kang Merah titisake urip lestarine Galo, galo, galo. Ah. Ya, ya. Iya. Mengke mbok menawi enten pamundutan Bapak Ibu Mas Mbak. Nggih. Saged lumantar napa via amplop napa via WA. Oh nggih. Niki sing rebab ajeng Request napa? request napa Pak? Aku request nek lagu ngono wis biasa karang kono gudange lagu. Ning mesti sing nembang. Iya. Mumpung ora ana budhe lak kesempatan. Lanjih niki jen tenan. Sajake nanjak. Niku asline nek wong lanang niku cok padha mawon kok, Mbak. Ngonten Pak. Nggih wong lanang niku cok padha mawon asline iki mboten kok Mbah Sukar, mboten kok Mbah Slamet, mboten kok sinten-sinten kemawon niku cok padha mawon. Sami nggih kalian kula barang niku. Lanjih ugi jenengan. Nggih nek dong pinuju nyambut gawe kok napa mangkat ijen niku jan kesempatan. Ngoten niku asline. Mula ki wong wedok nek dong pinuju nang omah sing gedhe prihatine. Ya. Supaya kakunge ora kengguh karo panggoda pangrencana. Rungokne nika, Pak, Bu. Mendah baya yen ta sida urip lan ndika. Amin. Mongke. Iya.
Saya wengi ya saya seger, saya gayeng nggih, Mbak. Bumregeng nggih, Pak. Nggih, karang ya wiyagane mawon nggih, racak niku nom-noman dadi ya cakrak-cakrak. Ha iya. Bisa gumer ngono. Lah nggih wau makame nggih napa, Pak? Tahu napa? Oh, tahu campur lah nggih. Matur sembah nuwun. Ibu-ibu dapur. Menika nggih klebet garda terdepan. Nggih, leres niki nggih. Dapur niku. Kakak enten mriki enten Pak saking Undip wau. Oh, saking Universitas Diponegoro. Mendah baya kita urip lanandika mesti bakal mulya terlahir putri Rika. Au ta. Matur sembah nuwun. Nggih, sami-sami Mbak. Kula aturi lenggah malih engko Lirgumanti. Karang ya warangganane pirang-pirang. Angka didum siji, mbaka siji ya, Nduk. Iki mau apa? Iki mau sambung mancing dalu. Ha iya. Sambung mancing dalu kuwi karyane Ki Sukron Swanda. Pepunden dalang saka Kota Blitar, Jawa Timur. Ngono ah. Dicake nang cakra budaya ya gayeng regeng. Karang ya pembalunge hebat-hebat. Ha iya. Kok pembalunge racake iki kok wong kulon. Ayo ndi sing sela ngono wae karang ya. Bengi iki wayangan ya barengane pirang-pirang. Ha iya. Ngono ah. Dadi nandhakake yen to seda tresna kelawan budaya ringgit purwa kok Nduk. Ngono ya mak, Nduk. Dadi aku karo kuwi ya wis ana sing urip-urip paribasane. Ha iya. Ya matur nembah nuwun ah. Dadi wong sing iso ngurip-urip wong seni iki malah wong gunung-gunung. Wong sing isih tresna karo budaya ki nek tak rasak-rasake iki malah wong sing papane nang pegunungan kaya dene kadang-kadang Among Tani sing isih nggatekke karo bumine kaya ngono ah. Amben-amben ngadani bersih dusun ya bedha wayangan. Ha iya melu bombong melu bunga ah. Nggon sampeyan ya wis merti bumi sik dilongkas. Sampeyan yo ana adicara kaya ngene. Lho ana. Daerah wetan utawa daerah kulon kono ya nggatekake karo bumine kok, Nduk. Kaya ngono ah. Ya matur nembah nuwun melu seneng, Nduk. Iki mau Mbak Risa Hapsari ah. Wis jumeneng. Wis ana pamundutan lagu apa durung? Urung ana, Nduk, tekan sakyahene tak enteni kok ora ana iki lho. Mangke menawi ngersakaken lelagon menapa dipun serat kemawon kersanipun. Oh, ampun enten. Wah, matur nembah nuwun. Iki dibuka layang. Coba tak macane. Tak wacane. Nyo. Sing bener kowe kepiye? Tak wacane. Ha ya nyo. Kok kowe muni tak macane? Ayo kareng rano dagelane iki ya dumpan dhewe pangan dhewe kaya. Menika wonten tindhihe 100.000 dipasarake ibu-ibu waranggana. Engko ndak dikira aku ki limbuk cange sing seneng kolusi dan nepotisme. Ha dikumpulke nek kono sik. Coba diwaca ah. Saking Pak Sam utawi Pak Saimun saking warga masyarakat RT 3 nyuwun lelagon setunggal
Gudril dipun tayubke kang kekalih gugur gunung. Waduh iki ya rada berat iki. Mongko ana tindhihe 100.000. Ayo mengko dicaosi sing wasis sing prigel joget. Mengko kudune sing prigel joget iki panjenengane Mbak Endah kae wasis nek joget. Saiki sapa dhisik? Aku tak njumenengake panjenengane Mbak Risa. Kok Mbak Risa meneh? Iki mau Mbak Risa. Kok saiki Mbak Risa meneh? Nek sing mau lah Mbak Risa Hapsari. Sing saiki Mbak Risa Ristina. Oh. Mbak Risa Ristina sing marai Risi ngono kae. Iya. Mas aja dipleroki. Mas aja